pamagare wasitane ngati cuman toko niruput jonggo jahat muda ing batine jahat muda ing batine nanging kathah kinunggung datan roh yen kanya semi amakon rumpoko poso kangkang anto sotor kang katulo-tulo tinalaten rinuro kelawan padang insas mimito Bu, ini. Apa Pak nih? Aku ki lagi jipuk jago. Kene jatuh. Kok bojomu kuwi ya. Kepiye Pak? Ayo iki kabel kawusanane adicara ing iki. Minangka gawe greget bocah-bocah kuwi. Aja nanti kelangan Jati diri wong Jawa. Ayo Utamane Jawa Tengah. ya kaya Jawa Tengah tekane Jawa kabeh kabudayan sing digawe iki mau sejatine iku ora mung nang bumi Jawa ngembok ngantek tekan Nusa Nusantara kuwi kabeh do nglakoni kaya ngono iki kamu kabeh yo lali lho ta Ayo wis ilang ayo mulane lehmu bilang buka babagan bekok kuwi sak lawase isih sampean ki mumpuni kuat dengan iya kok gegulang terus Ini saiki ki do protes ya Pak nek. Masalah Ditarik kelas iki do gak emoh, ora gelem jarene angel ngoten iki pripun Kak? iki saka nganu ya saka setite ya lho ya. Dadi perkara anggone ngatih utawa ngladi bocah-bocah kudu sing sareh, sing sabar. Saka setitik ra apa-apa bocah-bocah buklak. Apa? Suwe-suwe. oh leboni sing ae pripun unggah pun mangke panjenengan kira kok Kadosipun diaturaken dhateng benang menika. Kula sanjut sanget. Kok bilih semangke saged berkembang anggenipun muri-uri budaya Jawi. nggih Pramila monggo dipun gregetaken ingkang sepuh kedah ingkang lare-lare menika. nggih Iki lho tinggal iki Mas. Perkara iki yo dadi tanggung jawab awake dhewe sing kula iki kula kepiye anggone metut karo anak putu. Iku kudu dipecut. Aja mek dinengke wae. Nek dinengke wae tundone kedaruk kesengsen karo budaya pocong. Kadangipun mari pangertos. Ya iya. Positif. Nganggo telaten nah. Sangone niku. Ayo disangun ya. Ayo sesuk tak sangun. Sangone kok. Ayo. Kono si mau Nah, situasi ngoten nek mboten diparingi sangu mboten kurang niku. iya ora apa-apa. Wong tuwa kuwi Pak wajibane kejaba tutur ya won.
Lembur. Sembur ki dungane ben Iya. Wong tuwa ki karo watuk-watuk barang ngene iki. Iya. Wis mangsan. Wis ngasan nembur. Ha iya. Iki ora apa-apa sing jenenge watuk ki ora mergo udut, pokoknya ngerokok ki ora. Nek watuk kuwi iso dikatakan. Heeh, nek watak. Aku dibandingkan wis aku bahan bakal nang sawah. Oh iki banyak banyak iki. Iya. Ha iya copani ta. Iya. Iki ya anakmu ya di ngene lho iki. Digadi lho aja mek kowe dhewe wis tuwa. Ayo. Senajan nang omah wis nang biasa nang sawah. Ayo men ngerti. Ngerti piye carane wong tuwa. Ya ora